Jan. Wong turu kok dibandem watu ora. Nolea tru. Nolea mlayu ndak serah dikletak macan kowe. Nolea. Semar kae bandemen Semar. Pian pokoke nekat bae ya, Tru. Heeh. Semar kae bandemen Semar. Bandemen Semar. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede, golek sing gede. Wah, nggre kualat karo wong tuwa. Ana wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Nolea, Pak, nolea ana macan lho, Pak. Macan sapa? Apa kabar? Anak-anane do ora omong nek ana macan. Ono kawane wis ora ana Raden, kowe dadi panganku Raden. Isak penake dhewe. Bagong, kowe luwih nombangane aku. Ora iso ngrebut ndara saka tangane macan, dupak melocot cangkemmu. Wis aku areng asu. Ya aku nek ora nganu Petruk, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adiku. Truk? Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem mlebut, Gareng ora gelem rebut, kowe ora gelem rebut ndara. Tak rebute. Oh iya, wah pinter tenan kowe. Kendel tenan, kendel wae memu musuh macane kok. Aku kulino gelut karo macan. Weh lho. Wis kono mangkat nek marep rebut ndara. Golek nompring lho. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya. Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macane aku radong. Jebul kowe kendele kegilo-gilo nyogong yo. Wis empring digawa macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Piye iki? Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis ta. Iki tutukno sirahku. But ngono, guys. Engko nek kowe mati engko nek disa ileng ora urip meneh. Kaya dian gong ora. Guys. Ya. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dicas ra urip. Iya. Nya. Banter apa lire? Sedengan. Oh iya. Nek banter ndak pecah. Ya. Nek lire ndak ora krasa. Ya. Sedengan. Ya. Siap ya, siap. Weh. Ada wis. Bujar ya aku terus. Pisan gas, Tru. Pisan gas. Wes, ndak kokean, ndak malah muntah. Ya. Wah, gleleng jengkolmu mumet ta, Pak. Nek ngene iki rak roh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek rong botol anggur orang tua aku. Ha iya. Mangkat kono. Wes, macan tak oyahe ajar wani ngrebut ndara kowe. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu nala Gareng kowe bocah nom-nom ndaramu ndara Priyambada nglakoni tapa. Aja nganti ana ing giri godha. Bapakmu ki wis tuwa, nek kon melek matane wis ora kuat. Mripate wis ora mampu. Mripate wis ora gelem melek. Aku tak turu ndaramu tunggunen. Nek iki mripate mbiyuyut. Nek kon melek ora gelem, arep wis dinae panas-panas ana gliding-glidinge ya tetep. Rasane ngantuk. Waduh. Semar iki kok misak kepenake dhewe terus ming ngarep turu. Reng apa?
Aku ndak kedisian kowe. Kowe sik sing melek engko saben 2 jam gantenan. Oh ya. Aku tak turu ngancani bapak, engko aku melek, bapak melek, kowe turu. Tenane, tenan. Sik ya. Wes kowe yo. Mbusine kok. Wah, awak rasane kaya ngene ya, Pak. Iya. Ya aku nek ora kon Bagong, Rang. Aku ki wis 3 dina 3 bengi iki ora turu ora ngliep babar blas. Mula tunggunen Ndara Priyambada aku tak ngaso ya. Wo, kere. Engko mbane aku masuk angin. Aku masuk angin nek piye-piye to piye rak malang rekoso to. Wis aku tak Wah. Ha iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas kene iki nek nganti nang macan apa singa dikletak mudaraku. Truk? Mbok omong-omong kene, Truk. Ngrembug apa? Ayo nantang karo aku bawa ke kreasi yo, gawe kreasi Truk yo. Moh. Sing inovatif lho, Truk. Moh. Ngantuk banget aku rek. Apa bahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Truk? Moh. Semua aku arep turu aku. Melek dhewe engko tunggunen dhewe. Gong ayo gong ngomong-ngomong karo aku. Aku ndirokok sepajah, Gong. Aku ora udut. Aku timbang gula, Gong. Aku ora pengen banglo ndak getik ngono gulaku munggah. Waduh. Wit. Dite sapa iki? Dite sapa iki, Bang? Waduh janange tenan iki. Pak, piye iki, Truk Mir? Aku aja tak tinggal merem aku ngene ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku, Truk. Melek kene ta, Truk? Truk, kowe ngarak apa? Ora. Kana suarane mong au. Truk, ngopo to? Reng takone ndasmu lho. Aku ngantuk tenan aku gan. Aku. Ngandel ora. Semar kuwi bingkemen cangkeme kuwi, Truk. Wong tuwa nek ngorok kok tanpa nganggo unggah-ungguh. Tanpa nganggo sopan santun. Gimana ngebagai rasa juga gas sama ini. Ayo semuanya mau bantu nongkrong. Orang sama sih ada wajar saya mau sini. Terus buat naik ngorok ki diatur. Aku kira ngorok ya reng kowe kok. Aku kira ngorok kok ngorok-ngorok. Lah sapa? Sing juara sapa iki, Truk? Gak kaya ana suarane wong ngorok ning kok kaya keras banget. Ora samedi aku aja mati cilik sewe ya. Suarane nang mburiku gang. Oh. Mbok didelok apa piye apa digrayangi? Kok ngrawal wae ana ganggu turu ora. Suarane nang mburiku apa Semar pasang sound system ya, Truk. Salone keke nang mburiku ya Semar nggo apa-apa usane. Mak genyu Truk. Mak genyu ki nek anu apa jenenge iki wit gedang bosok barang apa-apa to apa-apa. Jenengane ora ditoleh aku wedi tenan, Truk. Abape tekan kene ambune teng-tengane, Truk. Bagong nek ngorok ki cangkeme kon mingkem abape ambune teng-tengan. Ora ngora lho nang mesti ngomong
Grayai. Wedi aku. Noleh ora tak ajar kowe ora. Tak toleh. Petruk modar kowe, Truk. Tangi Gang kok dikesak cengelmu kowe. Tangi ya Gang. Wah, bocah kene dikandhani bandem watu saka kene. Wes. Penyakit kowe ya. Ganggu wong turu senengane. Ngapa malah nang kono kuwi? Noleh ya Gang, noleh iki ana apa? Modar ora, kowe ora tak slametke ora slamet kowe. Petruk kae dibandem reng kok dadi kletak macan ya. Wah, jan kok mbego kok nang kono ta ya. Jan. Lho wong turu kok dibandem watu ora. Noleh Truk. Noleh mlayu ndak serah dikletak macan kowe. Noleh. Semar kae bandemen Semar. Ben pokoke nekat bae ya, Truk. Heeh. Semar kae bandemen Semar. Bandemen Semar. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede, golek sing gede. Wah, ngrek kualat karo wong tuwa. Ana wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Noleh Pak, noleh ana macan lho, Pak. Macan sapa? Apa kabar? Anane do ora omong nek ana macan. Ono kawane wis ora ana Raden, kowe dadi panganku Raden. Digondol macan, Pak. Ndara Priyambata digondol macan, Mir. Ndara Priyambata digondol macan piye, Pak? Piye kahanane iki, Pak? Nala Gareng isane ming nangis. Isane ming mewek. Kowe kuwi luwih enom bangane Semar. Ndara gondol macan kok malah nangis ngrungepi wong tuwa terus aku kon rebut macan ngono piye? Kon glutru macan. Kok iki ora iso mikir. Luweh ora weruh aku. Wo. Spare pak. Niunekke bapakne ngawur. Semar kok dunekke spare pak ngono spare pak apa ben mangkel aku. Nutuki sak penake dhewe. Bagong, kowe luwih enom bangane aku. Ora iso ngrebut ndara saka tangane macan, dupak melocot cangkemmu. Wis aku areng asu. Ya aku nek ora nganu Petruk, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adikku. Truk? Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem mlebut, Gareng ora gelem rebut, kowe ora gelem rebut ndara. Tak rebute. Oh iya, wah pinter tenan kowe. Kendel tenan, kendel wae memu musuh macane kok. Aku kulino gelut karo macan. Weh lho. Wis kono mangkat nek marep rebut ndara. Golek nompring kok. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya.
Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macane aku radong. Jebul kowe kendele kegilo-gilo nyogong ya. Wis, empring digawa macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Piye iki? Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis ta. Iki tutukno sirahku. But ngono, guys. Engko nek kowe mati engko nek disa ileng ora urip meneh. Kaya Dian Gong ora. Guys. Ya. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dicas ra urip. Iya. Ya. Banter apa lire? Sedengan. Oh iya. Nek banter ndak pecah. Ya. Nek lire ndak ora krasa. Ya. Sedengan. Ya. Siap ya. Siap. Weh. Weh, ada wis. Buyar ya aku, Tru. Pisan gas, Tru. Pisan gas. Wes, ndak kokean, ndak malah muntah. Ya. Wah, gleleng Jengkolmu mumet ta, Mas. Nek ngene iki rak weruh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek botol anggur orang tua aku, Tru. Ha iya. Mangkat kono. Wes, macan tak oyahe ajar wani ngrebut ndara kowe ta. Ana lho kok. Waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele ra jamak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong ki wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak sik ta. Alon wae. Iki nek jodel-jodel ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok yo men tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njelar tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya sik Jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku kowe ngeret buntutku. Aku mangan darahku kok. Darahmu sapa? Mau sih darah Priyambada mau. Terus karepmu piye? Aja dipangan. Ya wis kowe medun. Hah? Kowe medun. Aku medun. Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora. Wis aja noleh, nek noleh aku mau. Ya wis ora usah noleh. Iya. Tenan lho. Iya. Mau nek noleh aku mau tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja noleh lho. Ayo. Kok iki senengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Ora aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengin weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo anakku nek karo macan iki kendel aku. Aku wedine mung karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak. Ndak disosor. Wis meduna.
Meduna. Ya ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok ayo. Muduna. Mah aku seneng nang dhuwur kok. Medun. Mau urung tutuk kok kon medun. Wewentan nang kene wae tak metikri ngene iki wae penak banget. Kowe tak kipatke. Ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganan wae pangane sial uripku panganan candhawu. Uncalno ora masalah. Sambato ngaku kendel kaya ngopo ora bakal menang kalawan aku. Sambato kowe ora arep sambat. Wis ngene iki wae wis gak dikemah-kemah. Arep tok nggono apa sik wis manut aku. Nggon cengel ya ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Wis ora iso piye-piye aku wis kalah tenan karo kowe. Lho, kowe iki tak cakar awakmu godres getih. Tak cokot awakmu godres ketika ora ngrasake lara. Jane ya perih ning piye meneh. Awang nyatane ya kowe ya menikmati kok. Iya. Aku godres getih kowe ya tegel wae kok. Iya. Ayo wis kono terserah. Aku mring kari pasrah wae. Truk. Truk. Rene atra. Ngopo? Aku ditubruk Marsan. Aduh, Gong. Aduh, piye, Tra? Wah, wis ora iso ditambani nggon cengel kok kruwak semono gedene kuwi. Sesuk didempul wae, Gong. Terus dicat. Lara, Tra. Aku tulungi, Tra. Hah? Tulungi. Macan, opo? Culke adikku. Ora arep tak culke. Ora gelem menculke adikku, tutuk empring pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Glugu. Tutuk glugu pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Siwa, wersi kok siwa. Wersi, tutuk wersi sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Bendo sirahmu. Ora wedi. Petel sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Wis kowe minggat to kana. Malah ming cerewet petel bendo wersi glugu ora gak ditutukke malah ming omong wae. Seneng nek aku meninggal, ha. Seneng nek aku mati ora dikukup kandhaku badhok macane puas kowe. Ya ora ning ya. Wis ora kaya ditulungi ta. Cerah beri cerah. Kene ra urung ya ngrasake lara. Lara godres kaya ngene. Macan tak tibanane bendo ya, Gong. Heeh. Ngonek macan nglomba, kowe melayu. Siap. Macan, opo? Ora ngaculke adikku sampluk bendo pecah sirahmu Diwano. Ayo kaki Diwano. Mati dening aku Diwano. Ayo, Gong. Wah, urung siap. Lagi arep cinceng aku. Ngonek tak tuthuk kowe gek melayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku, Ayo, Gong, lajan wis lagi arep ndodok. Wah, kowe iki sangel banget ora. Dibolan-balani men macane lek lumba ado. Ya. Siap ya, Gong. Mat. Ayo kowe culke ora. Waduh. Aku nyambut gawe nek karo merem ya ngene iki.
Macane nglumba Bagong tangi tak peceli raine. Gong. Kowe mati le. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Aku le menceli macan karo micek. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Reng, apa? Rene areng. Ana apa? Loh. Asa seru-seru. Bagong kenang apa, Tru? Bagong mati. Tak peceli raine. Matamu ki memek apa piye? Adine kok dipeceli dhewe. Ya wis mbok menawa takdire Bagong pancen kaya ngono reng. Piye? Ya wis dikelaske ora apa-apa. Iya lah pitena wis mati. Heeh. Ya mung nek cara nggon aku kae. Wong mati ki ora mlumah. Loh. Apa iya? Heeh. Kok ora mlumah? Mengkurep tegese ngrungkepi bumi pertiwi. Ngrungkepi ibu pertiwi. Kuwi tegese wis ikhlas karo nyawane. Ya ngono ya, Tru. Heeh. Mati tenan, Reng. Kok iso? Mengkurep saiki. Alon bae. Ya ben dramatik kok ya, Tru. Mati mengkurep tenan. Heeh. Nek nggon aku kae mati ora mengkurep kok, Tru. Mengkurep ki tegese ngungkuri karo sing gawe urip. Oh. Mati ki nek cara nggon aku tengok-tengok. Tegese wis ikhlas ninggal anak bojo, ikhlas ninggal keluarga, ikhlas ninggal pekarangan. Oh ngono ya, Reng. Mati tenan, Tru. Buktine Tengok-tengok. nek nggon aku kae iki mati ora mung tengok-tengok, Reng. Lah apa? Ya udut-udutan barang. Jagongan, wedangan. Omong apa kae mau cak kae? Mana kok lek jam jam ayo, apiye wong nek cangkeme sigar pirang-pirang ngono kuwi dadi kaya piano ae to. Ora cetha. Gus. Tibane jemparing mawon, Ndara. Iya, ana kawan minggiro, ana kawan.